Esok enake ngopi karo udut, tapi udut malah entek. Tak kon wong anak-anak wae wong. Nendi wong bocah. Len. Bocah nendi ora diperintah bapakne yo. Len. Iya, Pak. Bocah dijelukit mau jan ora nyaut-nyaut temen sih. Ya sorry Pak, lagi ngusik wadah tai. Wah, sok-sokan temen. Ayo sampean Pak, ora rabi-rabi. Dadi aku sing ngusik wadah tai. Rabi-rabi gundulmu. Rene. Jangan ngene sih. Piye Pak? Oke, kowe nang warunge lek ngatini yo, bapak ditukoki jarum. Kapan, Pak? Sesuk bar bodo kucing. Ya wis Pak, tak lanjut le ngusik wadah tai. Bocah goblok. Ya piye Pak? Bocah goblok iki. Saiki Dari berboto kucing. apa yo ana bodo kucing iki? Ya sorry Pak. Ya wis lek makatono. Iki duite iki. Ya terus ke lanjut WC. Wis ndele. Bocah iki. Dan bapakne kon ngosek WC. Bocah nek biyen meteng mbone ngidam cem-ceman bayi kucing yang ngono kae. Aku nek nunggu bocah kae mesti suwe. Mending aku gawe kopi dhisik yo. Daripada aku ngosek WC, mending gawe kopi. Terus karo ngenteni udute teko ngopi dhisik. Ger. Wah, ae bocah iki. Cocok iki. Kanca ngopi wis teko. Cocok iki. Jangan sih. Endi pesenane bapak endi? Rokok jarum. Iya. Loh. Wah, goblok iki bocah iki. Bapak iki pesene rokok jarum lho iki. Iki no jarum jahit. Terus piye Pak? Berarti iki fungsine gawe jahit lambemu le. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adewe saka channel Perantauan Jawa njaluk tulung lur. Tolong kembangke channel iki supaya gede. Karo wis aja lali di-like, komen, karo subscribe. Matur suwun lur. Yo, Piye Pak? Oke, kowe nang warunge lek ngatini yo, bapak ditukoki jarum. Kapan, Pak? Sesuk bar bodo kucing. yo, Ini Pak, tak lanjut ke le ngusik wadah tai. Iki wis aktif. Ya wis Pak, tak lanjut ke le ngusik wadah tai. Piye Pak? Golek. Asu. Ya. Di senane jarume. Siam. Pot. Jirai lambemu iki. kamu